Nggih. Ani. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Paling asma sinten, Mbak? Kula Rizka. Rizka. Nggih. Mbak Rizka. Nggih. Pripun? Kepareng Nyekarno apa, Mbak? Jeneng kula mawon. Oh, jeneng kula. Nggih. Jeneng kula. Suaramu elek, melu-melu. Nggih, badhe jumeneng napa lenggah mawon, Mbak? Lenggah riyen mawon. Lenggah mawon. Jumeneng nggih mboten napa-napa lho. Nah, niki kan nggih dipirsani piantun kata. Betul. Nggih mawon, Kak, guyu dhewe. Oh, ngangge bawa Mbah Hadi. Pun. Nggih, sampun. Sampun. Niki jumeneng napa mboten? Lah monggo, jumeneng nggih monggo. Nika kumpul bilang.
Nggih, matur mbah nuwun. Nggih. Nggih ngoten niku lek mbang larinan kudu ngadeg lek niki. Semono uga lintang iki wah. Iki bintange beriki lho, Nduk. Dilintang. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Sugeng Dalang, dalu. Mas Iki aku nyelok kuwi ya, Willy. Dek Lintang, Nduk Lintang, Mbak Lintang, Dek, Lintang. Dek Lintang. Dek ya, Dek Nggih. Lintang. Gimana Mas Willy kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik tenan pora. Tenan. Mah, ala Mas ya dek nek huru hara ya Mas ya. Huru hara. Iya. Neng sosmed ya? Iya. Ya. Gimana Mas? Aman toh tapi ya? Aman, penting ora diparani nek wong aman. Iya, harus sabar ya Mas ya. Aman. Jenenge netizen ki ya. Iya, namanya netizen ya Mas Nah, ya. Jenenge netizen ki ya wis ngono kuwi. Ora Apa sak lagi? kepo, ora sak Apa kepo. lagi? Ya ketinggalan berita kabeh ya Mas. Ya. Ora sak ditutup, ora sak ditutup. Ora duwe HP piye to jane iki? Wong ndi lho ya? Lah, Mas Yogi. Jumeneng iki kudu. Jumeneng? Heeh. Lah Oke. iya di streaming kok mau sarep lungguh monggo seperti cok. Duduk, duduk. Lah, suwira manggung bareng ya. Dalam? Suwira manggung bareng. Iya. Ah. Udah lama. Yang terakhir itu di mana Mas? Nah, nanti. Di rumahnya jenengan. Nah, Iya. Suwe wis Suwe ya Mas ya. Agustus tahun wingi kaya. Iya, padahal kita dulu ya sesanggar ya Mas Nah, ya. iya. Satu sanggar, Satu latihan ya sanggar. bareng-bareng Latihan sama bareng. teman-teman ya toh Mas. Iya. Biar TA bareng ya sampean ya ngindeni. Iya ta? Iya, pas TA-nya. Kok TA toh? Apa? Apa toh, Mas? Prakerin. Oh iya toh. Lali loh Mas. Prakerin gak wis Sudah suwe. lama, ya. Wah, sampean kok cepet men gede iki ta. Iya, modot loh Mas ngene iki piye to Aku jane? kelingan ki biyen petuk sampean manggung ki ning Ning Blitar. ning Blitar. Oh pas nderekne Swargine iki Seno. almarhum Nah, Pak iya. Seno. Nggih, padahal dulu kita pas ngano ya Mas. Kita kan juga penggemar beratnya almarhum Bapak. Iya. Pas Panjenengan- nyusul di mana Mas itu? Penataran. Penataran. Aku sing nggih klambi abang kayak Mas ya. Fotomu jek. Ijek foto mangi. Lah, wis. Masih fotonya. Saiki wis gede. Iya. Wis wae ra petuk ya ngono kuwi. Gak apa-apa ya Mas, semangat buat kita ya Mas Iya, ya. semangat mau jenenge. Ya wong namanya netizen. budaya. Nah, budaya Saiki kan- cinta melestarikan saiki budaya. kan zamane wis sosial media. Sosial media. Dadi ki seniman kuwi lek ora dolanan sosmed ki yo nggo apa kan iki yo kena nggo dokumentasi, kena Iya. nggo apa ya? Sharing-sharing karo seniman Sharing-sharing. liyane. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya Toh, Mas ya. Wah, netizen ki wis ora kena di anu kok. Nggih. Wis. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kawula matur sembah nuwun sanget nggih Mas Dalang ya Mas. Nggih. Walaupun hujan-hujan ya Hujan, Mas, iki tapi lek bakule ora mergo sampai- enek sampean. Iki ra mungkin bakal rame. Iki mesti rame mergo gara-gara sampean. Alhamdulillah. Iki kira-kira kok netizen lho iki. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem teman-teman WMC juga Mas. Nggih. Jauh-jauh loh Wah, dari jauh-jauh saking Bojonegoro. Bojonegoro. Luar biasa. Om Karno Yes, terima persoalan kasih. Pempuyung ya. Om Juki Ayah Ran terima kasih. Oh dari Cepu juga ya Oh, Mas, iya, dari Cepu. saka Cepu. Jauh. Lan sedayanipun ingkang boten saged kula sebutaken setunggal mboko setunggal. Wah, iya. Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Gus Buwono Nggih, nggih, Gus Mas. Bono. Sudah memberi ajang tempat memberi Ya, kesempatan. tanpa beliaunya ya kita nggak bisa ketemu di sini Iya, loh. matur sembah nuwun sangat Gus Buwono. Gus jenengan mboten ketinggal to, Gus? Waduh soalnya. Sugeng dalu Gus Buwono. Ah, Menawi nggih. panjenengan badhe mau
naik apa gimana Mas? Boleh ya Mas? Lah monggo. Biasa. Oh mboten. Menawi badhe matur Bapak. Oh mboten. Diwakili Mbak Lintang wae iku. Gembarmu wis do nunggu sama nembang, arepe nembang apa? Nggih. Biasanya campur sari lek aku iki biasanya duete kan apa kae? Lestari. Nah, lek nek kita ra iso. Dalam Nek kene kan ra iso lek duet kuwi. Oh iya. Duet nopo? Duet nopo lo Mas? Layang live streaming juga banyak loh Mas. Nah, oke. Terima kasih semua ya Mas-mas YouTuber. Jangan lupa di subscribe satu persatu channelnya. Ye. Terima kasih. Iya toh Mas. Ya wis sampean matur suwun ki. Oh iya ada Mas Arya, Mas Dalang juga. Iya Mas Arya. Selamat. Sugeng rawuh Mas Arya dan Bapak Ayah Seno. Pak Dalang, dua-dua Dalang ya Mas. Keluarga seniman. Keluarga Pak Dalang, seniman. anak Dalang, Ibu Tawiyah juga. Ibu Pesinden kondang. Nggih niki gimana Mas Willy? Wah, duet. Duet. Wah, niki Enggak, gandeng duet mboten. malih huru hara malih to Mas. Piye to? Niki gandeng mboten wonten anune campur sari niki kula mboten wonten duet. Oh. Nggih. Apa duet sama Adik Mirza? Heeh, iki karo Ayo. Adik iki yo. Lek nembang suarane apik lho, Mas. Duet sama Adik Mirza, sini Adik Mirza. Langgam mau napa pripun? Langgam. Yo janjare kegedean ngene iki piye lek masang ki mau ya. Sing masang aku ngelokne aku. Masa? Bagus, Deng. Piye to? Nggih, sugeng dalu Mas Willy. Yes, dalu wah, Dek Mirza kok sampean begiki wani mayang lho. Wah, jan hebat. Nggih, nderek belajar. Oh, ya wis apik. Garek ditikat nih meneh ya. Nggih, Ini ya aku yo nggih. jik belajar jane. Nggih. Ya, aku juga belajar. Wah, ngapusi kae Wah, wis tenang. kondi dia. Ya, semoga Adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Amin. Seperti siapa? Adik itu suka ngefans sama dalang siapa? Almarhum Kisena Nugroho. Oh, almarhum Kisena Nugroho. Nggih. Alhamdulillah. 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 Wah, pancen Aku no melu panjenengane ndredeg lho Mas Nggih. mau. panjenengane Swargi Kesena kuwi apa ya? Dadi motivasi kagem Motivasi. anak-anak muda. Ya, betul sekali Nek Mas. ora ana panjenengane ya bocah nom-nom ora enek sing tertarik karo Nah. wayang. Nah, kuwi hebate Bener. Pak Seno. Ya, alhamdulillah luar biasa. Semoga sukses ya Dek Mirza dan Mas Ya. Willy juga. Amin. Semoga semakin lancar, Amin. Amin. semakin laris ya toh. Amin. Wih, Mirza amin amin tok. Ya, nyanyi Nyanyi napa? lagunya, tembangnya. Itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Mm. Oh nggih. Ayo. Laran iku. Damel bawa lah, njaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ngono. Yang pakai musik belum ada. Oh ya, musiknya belum ada. Ya, Mas Yogi kon keyboard coba. keyboard goib. Damel bawa apa mboten ini? Adik Mirza. Di Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, kagem bawa. Berarti monggo. Ngagem bawa mawon Mas. Nggih, monggo. pelok Pangkur. tenan Cak Adi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora Sapa sing ora gelo kuwi lho. Wah, iki Kaget lho moget. Mas. Iya to jane ora Kurang ngono. ajar. Kabeh Wih, kaget guyon. lagi. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo. nggo
get-geti lho. Srengenge nganti lingsir ngajak aning malah kowe ra teko Iya to jane iki. ndak klorot kok mbak Lah apa dimlorong wong ditali. Ayo sing digoceli tutuk kuwi. Piye to jane? lah piye Ya masa tak warai. Masa aku sing goceni. Yen kepada mesti tak jiwa pimu. Kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki Lah apa ya to? malah dilaki piye to? Wes waleh Mas. Oh. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Lali janjine semono gelagatmu kang nyupri ya Sampun langgam ya, lanjut langgamnya ya Mas. Nggih. Apa arep ora sisik? Dalam Apa arep ora sisik ora lanjut iki? Enggak. dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge anak kene aku nunggu
Dino minggu sing kowe jajal Mirsa Dadi. Yo. Awas. Hati-hati dong, penjelungan dia gitu. Ya, luar biasa. Terima kasih adik Mirsa ya. pangestunipun. Suaranya apa ya? Dalang bisa dalang ya. Mas Willy juga bagus loh suaranya. Oh, Allah. Wayangnya juga bagus. Dasku gede ki golek di. Engko blakone ra sedeng we. Nggih, matur Nggih, nuwun. nggih sami-sami Mas Willy. Nggih. Iki malah dadi iso munyer. Iya. Parep nembang neh ta? Sampun. Wah. Sudah. Nggih. Nggih. Oke, terima kasih adik Terima Mirsa. kasih. Sami-sami. Doa terbaik ya. Walaupun ini dalang perdana ya. Nggih. Semoga lancar terus. Amin. Sering-sering latihan lagi ya. Kita Amin. berdua ya. Di Nggih. rumah kita latihan terus ya. Nggih. Wah, tenang Terima kok kasih turu iki. juga. Dalam Kok turu ora latihan. terima Latihan sih kasih semangat. juga sama Nggih. ayah sama mama ya dek ya. Nggih. Sudah membimbing kita. Nggih. Ya kan? Terima kasih. Nggih. Sudah selesai. Sampun. Oke. Nggih. Terus suwun. Sudah sami-sami. Nggih, matur mbah nuwun Mbak Lita. Nggih. Napa badhe Dalam tembang malih? lho kula manut mawon. Lho nika terus sing Niki ninggih. tasik nutut napa? Oh, Tasik dagu monggo napa? nutut mawon masih ya. Nika mbok cobi di takleti napa wonten ingkang badhe nyuwun lagu ngoten lho Mbak. Oh nggih. Nggih, pripun iki menawi wonten ingkang request tembang lagu Ninggal Katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal Katresnan nggih. Kangen ati yo nggih, setunggal-setunggal nggih. Ninggal Katresnan mboten napa-napa Mas Oh, dalam. mboten napa-napa. Oh nggih. Monggo Mas.
Willy. Sampun. Lah nika tasih wonten pamundutan saking Mbah Lurah. Nggih. Nggih. Pamundutanipun napa? Napa, Mbah? Lurah. Oh, kepengin bawa Mbak. Oh, nggih monggo. Monggo. Monggo bawa. Monggo Mbah Lurah monggo. Oh. Parang jumeneng wonten. Mriki mawon Mbah Lurah. Jenengan panjenengan jumeneng mawon Mbah Lurah. Kangene ati pelok 6 nggih. Wah, kene ati pelok nembah. Kangen ati mboten jumeneng mawon. Punika Mbah Lurah nggih. Dongkol. Pundi? Damel nik Dong. dong. Oh, Mbah Lurah Dongkol. Nggih, wilujeng dalu nggih Mbah Lurah. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun pareng rawuh. Alhamdulillah. Nggih, Nggih, monggo, panjenengan Mbah Haji. badhe bawa rumiyin Mbah Lurah? Nggih. Oh, nggih, monggo. Mbak. Ya mesti Oh, lah. kok Ya nyawer mesti napa lah. mboten? Kita sina tokas maran memanise anggukati Jan, suwantane jenengan sae lho, Mbah Lurah. Bening. tapi sinawanging netra Mbah Lurah kalih Mbah niki ingkang gambang niki pun bestian to, Mbah? Nggih. Pun bestian. Oh. Basa mok bestian iki. Sahabat. Arep diatur sepuh. Oh, besti. suwe angangane Nggak boleh diganggu, Mas. darmaning lara branti solae taman woyo nora ono sada yen ratamu sira yakti Ya to, Mas. Wis besti yo biasa ngono kuwi. Mas manis nyata kang karya kas maran monggo Mbak Lintang. Nggih, matur sembah nuwun niki panjenengan napa kula tembangi lintune pripun, Mbah Lurah? Suwenenge asik lho. Suwendu. Kali Ibu Tawiyah Oh, napa? nggih, nggih. Oh, napa panjenengan ingkang nembang nggih, Mbah Lurah nggih? Nggih. Siap, Mbah. Jenengan ampun grogi.
Lah ya, tapi ra sida metu sawere ya, Bu ya. Aku ganti nyawer. Mboten Mbah Lurah nggih. Panjenengan mawon ingkang ngembang. Sewindu lawase kowe lunga ora pamit aku coba ngayu bebujanmu hati susah kangen diramu
sembah nuwun Mbah Lurah. Jadi sampeanmu apa? Dilintang? Sampun Mbah Lurah. Oh nggih, matur sembah nuwun sanget nggih. Ini iki makan gaji buta namanya. Lara nyanyi aku. Basing di kokon nembah sampean kok malah. Lah nggih ta. Kula tibakno nggih. Radi saged kedi-kedi niku wau. Mbas yo jane, mbas mireng. Ngapunten nggih Mbak Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi rezekinya semakin lancar nggih. Amin. Nggih, sudah niki Mas Willy. Nggih, ampun matur sembah nuwun nggih. Nggih. Pinanggih malih mangke gara-gara nggih Nggih, dilintang. Mas. Nggih. Kukus sing coba pun kumelun gening ken tiasa ngabeki awangku sagong jajan oh nanging sanget hang iki